Caping gunung ya ya ya. Ayo Cok. Joget Cok. Bojone lakon joget ta. Oh iya. Yo yo. Oe oe. Yo yo. Saben bengi nyawang ku
kemutan sing ora-ora ya. Ayang wis tahu ya. Jeladran. Kayak kowe kok lah. Hah? Kayak gini. Ya kayak mau ganu kepengen dijenggreng kayak bocah jembel. Yen memajang mung nganggo janur kuning. Kerasa mengana-ngana. Kerasa iya, jangan mantul-mantul. Kembang wae weton gunung. Seneng yang gerana wong tua nggo longangan. Bocah Melasi ya. malah sing kepriwe. Panggilan. Ini kudu rezekine lah. Ora apa-apa. Apa citan kelontrang. Masa kok seneng temen angger ana wong Oke. Ya jelas kayak kelontrang. ya ora kaya kuwe. Ayo. Anu rung rezeki lah. Sing sabar ya. Panas udan. Seliraimu sing tekuwe malah dewek mulia. Gelem ya. Jadi bojo nyong. Kok malah dadi provokator deneng. Ki cara-carane cipta rasane bisu. Oh. Ana cipta rasa bisu sih anu gapukan ngendi? Oh, ku ya udah cipta rasa cipta rongso. Ya iya. Masa ana cipta rasa bisu, ya ora gelem? Ora? Alah ya. Sembarangan ora. Mo, lah wong jenenge Petruk sing angka sepira? Panas udan aling-aling. Capek gunung.
Siapa di panganan gula? Ora terima, ora terima. Aku pikus. Ora we. No. Endange ora terima. Lo. Ora doyan. Endange nang kupluk. Udah ange. Pak Sokardi, ke lemes Pak Sokardi lah tambah iki lah. Lah iki berarti endang Ya. kucluk ya, ngangger endang kucluk berarti kayak gini ya. Ya susu. Kaya orang ngerti bae wis teko omongi bolak. Karepe susu urip ya. Aja mbokake kupluk. Angger kupluk yang nganti kebukak Jelas mimi. kena kudu nyuwune cucu. Orang ngerti. Lah gue kan Cucu kopi susu. urip. Angger susu urip le udah ya wene lah. Asin. Bar maghrib. Udu bagianane kepriwe ya wenang bae lah. Oh karepmu. Lo pengendangnya karo orjine burung masa wis kakine wis disiti ya. Orang ngerti bae genah. Angger ki kok ngerti. Ki angger nganti kebukak. Domong ki karepe ya noso. Maju. Nyombe gumun anu ora sadar li. Angger ki kaya kuwe. Sing dibuka kendi sing maju dening Cindy ya Lin. Nyombe gumun apa maning sing nyawang wong sing awake be gumun. Gumun ya bingung ya. Kenapa kucluk sing dibuka lambene sing maju ya. Hah? Lah yo kaya ora mesti wong ayu mambune wangi lah. Belinda ora kepengin buka Belinda. Ora kepengin buktek kan. Ora kepengin buka lihat kucluke. Ora kepengin buka kucluke kowe ki Gumin. Najan wadon sarta buka kuplukku. Mau. Sorry. Bang njaluk susu urip. Bukak lah. Ya kan terus ngono suni kuwe. Kok nyongkle ora sadar sih ngono sih. Mola. Bukak lah. Oh, Kri. Kri. Harus pada gerompang. Decepipin jauh. Jarene wus menang
kapurung saping gununge kan. Lah sora satang etung. Biasane maksudnya makan mbok kelalen. Mengkut likur asal lah. Oh. Niki Syukur nggih, bisa Mbak Kakung, monggo mbok tepuk gunungan desa dadi raja dimen ora Jaman berjuang jujur elingan biyen tak opet neng saiki kadang kayak kayak gari muter dok bengel. Ya. Nah, Bang Meung. Kita kau balik sedela udah. ala wenang. Lah ngono niku Bebas. priwe wong Bali kon gawe duren. Nah. Terus Nah. orang ngerti sih suka-suka gawe story duren. Yo iya. Jan. Kowe Karo anu Pak kudu Yono ora. jare kon mampir wis disiap nak. Iya, iya. Yang kolam. Ayo, ki mengko debon Apa siji kira aja mung ngarep siji aja ya. mampir ya. Ayo. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dimen ora golek padha Sepun Mbah dari Yeah. Kamelu Andil. Iya senenge lagune sing campur-campur kayak gini. Apa? Lagu Caping Gunung ki tepuk 200 ngangger karo Mama ke 100 tok. Apa iya? Ya ngangger dhewe kan 200. Asik. Ayo.
kirang langkung Nggih, makaten nggih. tembangipun. Kaya ngradi-radi mandan peteng ke bala desane tok nambaya ya terus. Jare karo mayono ngenteni bala dewane. Mangga. Sore pada nutur kembang gulita lesus kali lama lesus kali adung jero banyu ini menang sote menang sote atine bolar baliran mama neman menang sote atine bolar baliran oh ayo gawe kupat janure tua kula lepat nyuwun pangapura ayo kanthi tembangipun Trutur Banyumasan. Matur suwun kagem sedaya dayanipun. Semoga kanthi atur sugeng sonten, sugeng lelenggahan, ugi sugeng hamriksani tari bala dewan. Ayo lain kono to wau
pojokan Bogangin Candrane Nalendra Mangguru Prabu Baladewa ingkang sampun samaplai karya yen Cinandra ageman sarwa gumebyar iya ageman kang Reneta marang Ibrah lampahe sang Nata Prabu Baladewa minggah wonten ing pagelaran agung dadang perkasa Godhekok simbar dodo dasal Nalendra ingkang brangah Majanta bule pagritanipun iki lho warnane sang Prabu Baladewa yang minggah wonten ing panggung Arista Ayo yo.
Ibu terutami kagem jenipun Bapak Sukardi Dal Ibu ugi tiyang sak kaluwarga mboten ngirangi saking raos pakurmatan kawula karang wedalipun sampun sonten mila kepareng dipun purwani dipun pokasi adicara punika namung sadèrèngipun nyuwun pangapunten ingkang ageng awit saking kekiranganipun kelepatan kula sarencang estu nyuwun pangapunten ingkang ageng kita tutup sarengan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin kanthi sesanti jaya wijayanti Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti ngrembakaning budaya anjunjung martabating bangsa billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun kawula nuwun. Kang